Nino medaling perawan sunti ana gunung dadi guma ana sumur dadi guwa ana Cina munggah kaji ana londo masuk Islam dukno nang godril lumajangan ya nduk wis yamene arae oleh ku dendong-dendong gawe lagu Jawa Timuran ya nok ya anjing bantu iya nek nyoto-nyoto seneng karo gagrak Jawa Timuran wong panjene bengi iki kena dinembungaken kaya dening rekaman lah rekaman iki arane rekaman Kusuma Solo Klaten rekaman Kusuma. Eh, ya mbok muga-muga ing sajroning rekaman iki ayo aja kongsi ana sing bajak kaset. Mergo ana Jawa Timur iku akeh kaset iku dibajak. Ketoke iku gambare padha, tapi jerone duduk rekaman Kusuma. Lho iku lho sing dikuwatiri mergo saiki akeh wong pinter. Oh, yuk. Kocap sinten toh ingkang minggah datem lebeting pertapan Guwa Cemani Raden Wisanggeni kadherekaken raka Gatotkaca ingkang sumedya nyuwun bantuaning Sang Reksi Begawan Cemani Murti kinen jagi ketentremaning Ki Lurah Badranaya anggenipun sampun ayoso kelampe sarum den cipta kadadening kayangan bale marca kundha mari mila toh tanpa rerenga Wisanggeni Gatotkaca minggah wonten ing lebeting pertapan Guwa Cemani Hiu.
saksi kita jiwa panguyang ngoyongan supedar layan endro layan anak. Nek pun bapak iku ngarani ana tamu ya uga ana tamu. Nah. Mergo unine perenjak iku ya ngono nah. Iku kenek kanggo piling, kenek kanggo tengeran. Ora dinumeh ana perenjak muni, nak iku kenek nak kanggo tengeran. Lah kangge tengeran menapa saged Kanjeng Rama maringi pitedah dhateng ingkang putra. Lah gak iso mosok nek darani wong tuwek ana. Perenjak iku nek muri muni ana mburi ning omah nak. Iku nglamat nak. Mbuwa meni mbuwa mben. Sak jero omah kono ana sing kate lara, ana sing lara nak. Mbuh ndase ngelu, mbuh awake panas iku nak. Wong iku peling iku nek. Lah perenjak ya ngono nak. Ana kiwane omah iku kena darani perenjak. Upama ana dayoh ngono dayoh nagih hutang lho. Seje karo tengene omah nak. Iku upama ana tamu, tamu bakal menehi rejeki. Tamu bakal maringi kenugrahan nak. Lalajeng menawi perenjak mungel wonten ngajenge griya ya iki mangko ngono lho. Upama ana daya, daya ya dodol omong nak. Kadik ga isane mek njaluk tulung ngono delok entah nek gak percaya. Oh, Kakang. Kakang Gatutkaca nyoto wasis temen Kakang kananing pendito iki ngerti menawa aku bakal njaluk pitulungan karo sang begawan iki. Ya Adi, selirane wayo sing ati-ati krana menawa ndeleng bab kananing dempok pertapan kaya-kaya ora wani pun Kakang munggah ana ing jroning pertapan iki. Mangko dhisik ora sesep songgeng panduluku. Kang mlebu ning dempok pertapan iki kaya dene wisang geni karo Gatutkaca rupane. Oh iya sang begawan. Ya aku Raden Wisang Geni. Lah iki Kakang Gatutkaca. Ya Wisang Geni. Aku ngerti kok kekarepamu. Ya ora bakal kok aku ndisiki kersane dewa ngono gak. Karena aku nglakoni ciklasiku ana dempok pertapan. Gua cemani kene iki kanggo kepentingan ing Kakang Badrana ya. Oleh yasa kananing kelampe sarum dientro kaya dening kayangan Bali Marca Kunda Manik. Mergo iki akeh wong sing gak nrimakno kananing Kakang Badrana ya bangun kelampe sarum iku lho. Malah-malah Kresna sing ana kraton Ngamarta rikala semana iku munggah menyang kayangan Bali Marca Kunda Manik sowan ana ngresaning Sanghyang Pramesti Guru. Najan Ratu Ningrat ya wis kalir ya gak nrima eno anane Kakang Semar bangun kelampe sarum sing dientro kaya dene Suralaya iku. Lah nek nyoto-nyoto Wisang Geni sih. Seliramu njaluk bantuan karo aku nak. Ya iya ya tak bantu nak. Lah Gatutkaca karo Wisang Geni ae saiki balio nang klambi sarum. Enggak weruh Kakang Semar sapa aku iku weruh Kakang Semar. Kurangane apa Kakang Badrana ya? Wong jenenge Semar menungso Kang Sarwa Samar lho.
Dadi samare kahanan apa wae ku tansah diweruhi karo Kakang Badrana. Ya. Lah banjur kahananing Sang Begawan apa ora bebarengan karo aku menyang Klampi Sarung? Oh, gampang iku. Iku gampang. Pokok aku karo putraku si Jenggiri Andoko teko ra wis wong kadar ngono bloko. Apa wisang geni orang ngerti? Menawa kanane ratu ing negara Kawah binandung kang jejuluk Sang Prabu Trigoro Yaksa iku ya uga ora nrimakno anane Kakang Semar ya isa kayangan iku. Malah ngutus ameng-amengi luru Curiganata lan Bajul Jamang. Tapi wong wis melok gadut kaca. Kakang, rumangsa adem pamikiran aku, Kakang nyoto bisa mentereng kahananing Klampi Sarung. Iya Hadi. Lah kok ngerti menawa kahananing peksi Curiganata lan Bajul Jamang wis melu karupun Kakang. Upama orang ngerti yo, apa kena diarani Pendhita Lungit. Lah nek kaya mengkono, wisang geni aja kongsi kedaluwarsa. Kondo karo Prabu Kuntadewa. Kondo bloko karo Sena menawa aku ora suwe bakal teka ana ing Klampi Sarung. Yan nggih tanpa capa kawontenaning Sang Begawan. Cemani murti. Enang sampun ngutus wisang geni. Wangsul dateng Klampi Sarung. Lah dening toh kawontenaning Sang Begawan. Sumedya nyatakaken ratu ing negari Kawah Binandung. Ingkang sumedya ngrisak kawontenaning Klampi Sarung ingkang sampun kado dening Suralaya. Mandhap sing saking Dempok Pertapan Raden Wisanggeni. Kadherekaken Kang Raka Gatutkaca dene Sang Begawan Cemani Murti Klayan ingkang putra sekabat Giri Handoko Sumedyo nyatakaken ratu ing negari Kawah Binandung. Si Begawan menapa mboten sae dipunenggalaken dhateng Dukuh Klampi Sarung ingkang putra kepingin anyum rapi kados pundi wujuding
karang kadempel inggih klampi sarum ingkang sampun kabangun den entro kadadening Suralaya Rama ingkang putra Jenggiri Andaka kok pengin sanget anyum rapi. Lho iku gampang nak gampang. Perkara wong kepengin weruh ngene gampang nak. Lah nanging apa ya seneng? Upama Jenggiri Andaka tekan Klampi Sarum banjur Klampi Sarum ana ontran-ontran seneng kirane. Inggih mboten remen, Rom. Merga ngene ya nak ya. Ratu Kawah Binandung Sang Prabu Trigoro Yaksa. Iku nek ora salah iku turun-turune Ratu Sengkapura ejek anak turune Prabu Gorawangsa. Iku niate ra bakal nage potang karo panjenenganing Pandhu Dewanata kang wis murut ana alam kasidhan jati. Rening Pandhu iku wis nampa timbalaning dewa, sapa maneh sing bakal ditagih nek ora turun-turune Pandhu. Lah rening turune Pandhu iku nglumpuk ana Klampi Sarum, nak aja kongsi Klampi Sarum morat marit. Ya ayo ditemoni nak ana kene nak. Ya ayo dicegat Prabu Trigoro Yaksa. Inggih Rama menika demekaten. Mboten kawratan tumraping kang putra Rama. Iya senajan pun bapa ya wis kewajiban niku nak. Kewajiban niku abot. Wong iku nek wajib iku kaya apa wis ora kena ditinggal nang ndi wong pancen wajib. Dadi nimbang Klampi Sarum dadi ajange perang. Ayo padha menyang Kawah Binandung. Alun-alun Kawah Binandung ayo digawe ajang perang. Oh yo. Kocap Sang Reksi Begawan. Cemani Murti Klaning Kang Putra Skaba Jenggiri Handoko. Ingkang arsa nyatakaken kawontenaning Kawah Binandung Negara. Lantaran toh panjenenganing Sang Begawan. Anyum Rabi menawi Sang Trigoro Yaksa menika putra-putraning Ratu Sengkapura. Putraning Sang Prabu Gorawangsa. Sanalika gegancangan Begawan Cemani Murti dedel ing Pertiwi. Gayuh ing angkasa lumawat dhateng Kawah Binandung kadherekaken putra Sekabat Jenggiri Handoko. Bye.
gedonganing srita. Tunggal critane siji padunungane. Celak kinarya tebih, tebih kinarya celak. Endokoh kelampe sarum ya karang kadempel. Ya karang kebolotan. Sampun bersasat ke dene jambi nom kinaru. Anggene rombangun kaki lurah Badranaya. Ingkang tanpa tapak tanpa tindak. Sarana eneng sesarengan kelan enting. Sarana sendangkep. Lampe sarum saged dados kayangan kaya dene jonggring sloka. Ugi Semar ndamel lawang selom tangkep. Semar ugi ndamel kawah Candra dimupa. Inggih wonten swarga gandang, inggih wonten repat kepanasan. Gadah kersa menapa kawontenaning kaki Badranaya. Para kadang Pandhawa sadaya mboten ngertosi menapa ingkang den kersakaken Kang Abdi Kaki Lurah Badranaya. Bagong, ya apa mah? Kaya-kaya seneng nak bendaramu para Pandhawa. Nanging kananing kelampe sarum kang wis katon mentereng iki to. Akeh sing wong rasa kongkiren ananing kelampe sarum tak bangun kaya ngene iki. Luweh-luweh bendaramu Kresna. Sing ana kraton Ngamarta iku dudu sejatine bendaramu Kresna. Lho, mojo. Layak. Perang diolok-olok. Malah-malah dina iki Kresna sing ana kraton Ngamarta iku sowan ana ngresaning Sang Hyang Pramedi Guru. Iki bakal ana apa nak gedhe cilik kelampe sarung iki. Nggih Pakde sampean mawon sing ati-ati Pakde. Ya ngono sut. Pakdemu elingno sut. Ya Pakde Semar mboten ati-ati ya napa Pakde? Pikir kula mboten enak mawon. Nggih nek bapak niku mboten gadah pikir napa-napa. Isane bapak niku rak mek mangan tok apa Dik. Oh, tak keplak ndamu rempok kono. Ngelokno wong tuwa isa enak-enake dhewe.
kahina sorating sang yang surya arerang tak neng brang wetan iki ngono lelakon apa akeh ratu sing ora nrimakno anane Semar bangun kelampe sarumi iki merga Semar kaya-kaya dileler karo ratune ngrat nyawa sekali iki meso awakmu iku kaya-kaya wong bungah iki Man. Lah oleh ora bungah kaya apa tole? Wong pancen nyata-nyata kasembadan apa kekarepaning Semar. Bangun kananing kelampe sarum tanpa tapak, tanpa tindak. Semar nglakoni urip sakjroning mati, Semar nglakoni mati sakjroning urip ger kananing kelampe sarum bisa mujudna kaya dening kayangan Bali Marco Kundomanik. Sing gak tak enaki nek Pakde gak gawe widodari Pakde gak kenek. Ola apa katik nyipta widodari? Enggak nak widodari ngono. Bapak Pakde aku kate ngrabi widodari sing mangsem-mangsem titik ngono Pakde. Kok niku kate sampel yo kon niku. Gak ana widodari kok mangsem iki lho padane sandangan. Rening iki swayahe tule aku meneh bebungah. Karo bendaramu para kadang Pandhawa kang ana ing sajroning kelampe sarum cobi kula nyuwun jineman ulir kambang. Kula nyuwun swantenipun Bu Mesni ingkang nyemek-nyemek kangge jampi sayahipun para kadang Pandhawa ingkang nembe kemawon ngayahi pakaryan ingkang awrat. Cobi Bu nyuwun ulir kambang ingkang nyemek-nyemek. Oh.
Semar iki Semar Jawa Timuran dule. Dadi mbok menawa ana klera-klerune Semar nggone ngucap apa wae luweh-luweh. Kanca krawitan penabuhe kurang trep tak suwun lumebereng pangaksami kangginipun para pamirsa dule. Rening Semare Semar Jawa Timuran. Yo gawe gagrag Jawa Timuran sih nak. Tapi gak enak Pak De. Iki mang apa Pak De mang? Ya iku mang kok jineman ulur kambang. Ngene iku mblengeri Pak De. Kon gak iso mblengeri ku lho. Golek lagu sing gak mblengeri ta Pak, Pak. Sing enak ngono lho Pak. Arek iki njaluk gagrag Jawa Timuran. Waranggono tiga kur antawisipun Bumisni, Bujuwariah, Bunarmi. Kula nyuwun gagrag anyar. Lagune P4 dadi, P4 dadi. Iki lagu P4 nak, gak enak Pak De mblengeri. Kon sembarang kok mblengeri apa sih segan lho. Kon iku lho njaluk lagu apa sing gak mblengeri ku lho. Ya ono Pak sing gak mblengeri, Pak. Esuk sore tengah wengi. Enak ae lagu gak mblengeri, Pak. Lah iya lagu apa? Cacak ngono sejong gawekno Banyuwangen sih. Arek iki apa sing dijalukan? Kula nyuwun Banyuwangen. Suwantenipun ning Juwariah. Kula nyuwun Banyuwangen. Lagune Kembang Pejiring Banyuwangen. Lagu apa Pak iki, Pak? Kembang Pejiring Banyuwangen. Up.
sing nyuwara duduk ning juwariah kok, Pak. Wong aku nyuwun suarane ning juwariah tapi sing nyuwara Mbak Meseni ya tibane, Pak. Ya nyuwuna sik kono. Mbok menawa kurang trampil oleh gawe kembang peciring. Wis menenge aku tak njaluk lagu sing angel aku. Mbak Ju, kula sampeyan damelaken lagu sing anyar sing jitas ngeblek. Kula nyuwun lagu Gagrak Anyar. Mancing pinggir kali, ayo iso ta gak? Mancing pinggir kali, jange oleh iwak apa iki kok. Niku lho shot lagu sembarang kok blengeri kok niku lho. Ono Pak lagu sing gak blengeri. Ureh kono. Ola apa kok niku lho. Lagu gak blengeri yo gak ono lagu iki yo kaya ngene. Jong iki kari gonge. Kula nyuwun berkah. Swantenipun Bu Narmi, kula nyuwun pangkur Jawa Timur. Jula-juli mandap dateng Bengawan Solo. Cobi. Kula nyuwun cengkoke lawak, lawak Cak Kartolo, iso ta gak nirono Kartolo.
bagar ku rasa. Pikir-pikir kesenian tradisional itu nyameleng tuh le.
senajan to tengah wengi menawa ngrungu larasing gengtur kanca pengrawit penabuhe rata waranggonane suarane ya lumayan tule kaya-kaya ora iso tuwek tule anggonku dadi Semar. Lah mula tule iki ayo padha dileluri krana kesenian tradisional iki keseniane tinggalaning nenek moyang ngaluhur kita kang wis murut ana alam kasidan jati. Kang wis murut ana alam kasidan jati. Dadi supaya berkualitas tinggi kahananing kesenian tradisional kita iki dule. Pak De kaya pari ya Pak De. Lho. Ora kok pari tok. Berkualitas tinggi ku. Senajan seni enek ngono nek nyoto-nyoto oleh nindakno pentas iku nyoto-nyoto bisa gawe papan mawa empan iku sing kenek diarani seni sing berkualitas. Berkualitas mikulitas ngono ta Pak De. Berbobot, ngerti ya? Lan uripmu karo uripe Semar ayo padha mengikuti ananing sadarkum dadi manungsa urip iku kudu menyadari karo hukum sing wis berlaku. Menyadari hukum kang wis ditemtokno karo pemerintah kita, Dule. Hei, nindakno pakaryan apa wae sing tansah bertentangan karo hukum iku ya disingkrina. Krono nek dilanggar ya mesti dihukum. Luweh-luweh nek ana jroning papan kutha. Gawe sepeda motor, numpak sepeda motor aja ngebut-ngebutan tur. Kananing wong numpak sepeda motor iku ana pirantine. Ya kudu duwe SIM. Ya kudu duwe STNK. Tur aja lali nak Bagong. Nek wis numpak sepeda motor iku nganggo helm nah. Kanggo keselamatane awakmu. Senajan ana selipo sak kira guling ing sepeda kebantinging sing numpak iku upama sirahe katatap ana ing plesteran iku sing nempes iku ora kok sirahe tapi helme. Mergo wong iku nak Bagong nek wis kadung gagar utak iku wis amit-amit ngeneki wong iku wis celengang-celengung. Dadi ayo padha menyadari karo hukum. Lah nek urip ana desa ayo padha mengikuti ananing sadar mling, ayo padha menyadari ananing sis kamling. Nah, dadi tu meraping anggota sis kamling iku ora kok njaga pose tok. Tata tertib lingkungan kebersihan rumah tangga. Keasriane karang kitri iku dadi tanggung jawabe anggota sis kamling. Dadi nek nyoto-nyoto nak paugeran iki nyoto-nyoto ora dilanggar uripmu slamet nak. Ya mantap rasane atine reng kok gak enak iki jan ngono apa sih man kon tak kandhani ya nak ya. Rikala awakmu tak utus menyang kraton Ngamarta geger karo bendaramu Kresna iku duduk Kresna iku. Sing bendaramu Kresna sing sejati iku iku nglakoni teteki ana dempok pertapan Guwa Cemani. Dadi Ngamarta rikala semana ana dam sepuruping banyu ana jati kang ketrusuban lo yung malah-malah iku wis munggah nak sowan ana ngersane Sang Hyang Pramesti Guru bebarengan karo Sang Hyang Pramesti Guru loro-loro niku bakal nyendal mayange wong tuamu. Aku nek ngono ya ayo dijaga sut aja sampak ana apa-apa gak ngono nyendal mayang ya apa sih Pak De. Nyendal mayang iku kadut
kate njabut nyawane Pak De iku. Lho, nek ngono ya wis. Bapak-bapak ngene iki teko kene diantem ya, Pak. Oh, iya. Ikang pating cemlorot wonten Dirgantara. Wonten pusaka kekalih. Ingkang kedadosaning Srinalendra Bathara Kresna kelayan kedadosaning Sang Hyang Jagat Pertingkah ya Sang Hyang Pramestika. Ingkang asma Jimatri Lokantara kelayan Jimatri Bawa Ludira. Ananging tetep waspada kawontenaning kaki lurah Badranaya. Sampun ngantos ingkang arsa nyendal mayang mlebet dhateng jasating garba Panaraga. Milata dereng tetak kawontenaning Jimatri Lokantara menapa dening Tribawa Ludira. Badhe nyendal mayange kaki lurah Badranaya ingkang prakteng wonten ing klambi sarung Gatotkaca Sumawana Wisanggeni Biyu. Kalau semono panjen aku niat ngupoyo kanggo kekuataning Kakang Semar anggoning yoso dukuh Klambi Sarum kang wis dibangun kaya-kaya jambe nom pinaro kaya dening Suralaya iki oleh kekuatan Kakang. Oh kangge syukur neng ngoten dene napa menawa kok pinten ngulir budi ngreka dayakno wong tuwek. Merga kula yasa Klambi Sarum sing kula bangun kaya dening Suralaya niku nira arani Sanggar Buwana. Nggih niki besok menawa kawananing para kadang Pandhawa mangkat dhateng Tegal Kurusetra ngelebeti Perang Bratayuda Jaya Binangun. Pandhawa sing akeh 5 niku napa dene senopati ning Alaga. Niku kudu miteke sejati muja swantah wonten lebeting Klambi Sarum nggih Sanggar Buwana mriki. Nah tapi nggih niku wong menawa pun kadung milih
Ndara kula antar aja nggih mpun kadung milih. Menolak mpun di badai kali ratu ningrat ngapa sekalir. Wisang geni siliramu nemoni perang Bratayuda jaya binangun. Tapi Pandhawa asor. Enak endi siliramu ora menangi perang Bratayuda jaya binangun tapi Pandhawa unggul. Sing menapa le mboten menangi perang Bratayuda jaya binangun tapi menapa kudu mati. Iya Kakang, aku dhewe ya ora selak. Luwe-luwe ndara kula Antarja nggih ngoten. Nggih padha mawon kalih mena. Lah mena niku besok nek mpun cidhek ananing perang Bratayuda jaya binangun mena nggih nampa timbalane dewa. Ndara kula Antarja niku nggih mboten menangi Bratayuda, tapi Bratayuda unggul, Pandhawa padha menang kabeh. Lho, ngoten. Lah nek mpun ndara kula Kresna niku mpun tapa turu enten bali kambang Dewarawati niku mpun cidhek ngadepi perang Bratayuda jaya binangun. Ndara kula Kresna ditimbali ratu ningrat nyawa sekalir Sumping Sekar Wijaya Kusuma disuwun kali dewa. Ndara Kresna dilironi pakem kitab jitab soro. Dadi pacuripe Pandhawa niku dimot enten jroning pakem kitab jitab soro ngriku. Daten ngriku mboten enten tulisane Wisanggeni melu perang Bratayuda niku mboten enten. Ndara kula antar aja nggih mboten wonten. Lah tapi Pandhawa padha unggul. Iya Kakang Semar, wong iku wis dadi kekarepan aku. Gen. Nira jeng takon kali mena. Kok mena paring dawuh Klan Semar menawa Semar niku nggadah kekuatan. Sinten sing ajeng bantu Klan Badranaya niki? Oh Kakang Semar ora ana maneh. Mong pendhita Kang Siklasi kuwi ana dempok pertapan Gua Cemani peparap Reksi Begawan Cemani Murti Kakang. Oh, langgeh. Kira-kira duduk Ndara Kresna, Man. Apa, Agung? Duduk Ndara Kresna. Lah kok kon roh? Kira-kira lho, Man, wong tembung kira-kira lah kena balik. Mergo nek ndelok Cemani lho. Cemani ku mesti ireng. Lah Murti ku jejuluke Ndara Kresna rikala dadi ratu ana kraton Dewarawati. Prabu Bathara Kresna ya Prabu Hari Murti. Rak Hari Murti sih, wong iku begawan Cemani Murti kok. Iya bene, Pak. Ya, Pak. Rasane atiku Ndara Kresna kok, Pak. Kono lemu ngomong kok ambek leyeh-leyeh kok niku. Esut. Wong ngomong karo wong gerang kok ngono iku lho. Olehmu garo duga iku. Olehku garo duga jalaran teko awakmu kok, Pak. Apa lah kok teko aku? Apa aku biyen gak kok sekolahno ayo. Lho ngono iku mulo pantes ngene iku kan ngene iku. Heh. Mulo pantes ah. Diono ceritane wong tuwa asuh iku lho, heh. Kan kagak pemene pengaranan anakmu malah anakmu kok pengen gak oleh sekolah. Kan aja ancur-ancur lho kan lho. Adu-adu akan mbek pakdhemu. Heh. Yo gak ancur-ancur. Anjen aku biyen aku kok pengen gak oleh sekolah. Sut. Aja sekolah enak. Masih kan sekolah yo gak iso dadi guru. Kon ngasako enak lak ngono. Lho ngono iku mulo tayoh ngono iku. Heh. Mulo pantes. Jadi kon kolu kon kayane anak kon, eh? Kon kolu kon kayane anak. Tidak nono kon gue ya. Kalau Pak Dima remek kon, remek dewi kon. Malam gak wani ambek kon. Lung ini kaya apa sih man? Ya babah. Mau narik keluntangan itu ya serono. Kurang anggonmu. Menai pengarahan karo anak. Yo, cek ben kon diman. Wani ini karo anakmu. Tidak nono kon gue ya.
Masih aku gak mau ngetani ya tak ditani dewi. Wong awak-awakku dewi. Hampir aku gak wani ya. Ngadar wong kone gong. Loh. Wong bapak nih jeluk gong. Tak jotos kan kok. Anggitmu masih kok jotos gak wani aku karo kon. Loh ini. Kon glombior kakan duduh. Ojo wani-wani nak. Sud. Aku ngono bapakmu. Tuwek ndi sih kon karo aku. Loh. Nggih tuwek sampean Gus kok berani temen. Arek apa jare ngono? Wong aku iki bapakmu ya tuwek aku. Lah kok biyen lairmu aku sing maca. Lho, ngene iki arek iki ya apa sing manare iki lho. Aja wani-wani karo wong tuwek malatina. Entik-entik paten ana penunggul aja di wong tuwa ngono malati. Gak iso dulinan-dulinan. Ya kon sing kleru. Entik-entik patenono penunggul aja di anak ngono malati deloken kualat karo anake jambu mente ndase montir iki koyo wis yo ngene iki oleh-olehane arek kurang bimbingan arek kurang pimpinan seluruh lah nek ngoten ndoro reneng menampun paring dawuh menawa kawontenaning begawan Cemani Murti badhe rawuh wonten Klampi Sarung. Nggih, monggo. Menika kalih ndara kula Gatut, kula atri mlebet dhateng lebeting Karang Kadempel ngriku. Kula rantose sang begawan Cemani Murti. Nanging Kakang, ing sajroning begawan Cemani Murti bakal mbantu karo Kakang Semar. Reneng Ratu Kawah Binandung. Iku ya uga ora nrimakno ananing Kakang Badranaya yasa kayangan iki. Dadi luweh didhisikno nyirnakno ratu kang dadi gelagelai bumi leleteking jagat tanduk semaning jajelanat Prabu Trigoro Yaksa. Oh, nggih ampun menawi kadhon mekaten. Menawi ngaten nggih nyumanggaaken kemawon ingkang abdi Semar nika. Oh. Yang nggih kawontenan ing Kelurah Nayantaka menapa dening jomblo itu. Enang sampun nampi rawuh teng Gusti kekalih. Wisanggeni Sumawana Harya Gatutkaca. Mila tengkeng Gusti kinen mlebet wonten ing sak lebeting percabaan Klampi Sarung. Dening toh kawontenaning Kaki Lurah Badranaya. Ya Ki Lurah Nayantaka. Nentremaken sariro angrantos praptaniro sang reksi begawan Cemani Murti saking Dempok Pertapan Guwa Cemani. Thank you.
wis mungkin rata wis pulasani kaca sewu pange sisaning Bathara Dewa Bathara Panakawan rika iki Panakawan lawas apa Panakawan anyar ki ngene ra ingkang abdi menika Panakawan lami nun bapakne Slamet Darum abdi dalem wah dadi seliramu bapakne Slamet Darum nggih. Nami cara ngriki cremo lukita nun kula menika. Menawa cara tengan iku cremo lukita. Nggih. Mboten enten bedane kok nun. Ya ga ono bedane ya pono kawan. Lah banjur kahananing ameng-ameng luru paksi curiga nata lan bajul jamang. Koenggo seprene durung ana kabul wusanane menyang endi Panakawan? Buka nun. Ngabdi piyambak menika mboten ngertos. Ingkang ngertos menika mestanipun Gusti kula Sang Prabu Trigara Rakyaksa piyambak. Ingkang ngabdi menika namung nami tiyang alit nun. Aja kaya ngono ta Panakawan. Ora ana betane katik sliramu bolak-balik kula tiyang alit nun lho. Iku lho, jake apa? Dadi senajan toh aku iki suwijining ratu ora mbedak-mbedakno ananing Panakawan. Bedane mong sliramu tak utus mengkono Slamet Darum. Nggih nun, nami kandhe mengkaten. Nah manah kula kok mboten neca mawon iki badhe enten apa nun. Kinten kula badhe wonten bebaya ingkang ndatengi wonten lebeting kraton ngriki. Manah kula kok melang mboten enten malih nun badhe enten apa nun. Wis aja kaya mengkono ta Panakawan ora bakal ora ana bebaya kang mlebu ning wewengkoning kawah binandung kene. Dereng dangu Sang Prabu Trigara Yaksa nggenira wang-wang sabda klan ingkang abdi pun Slamet Darum. Sinten ingkang mlebet wonten ing lebeting pura kawah binandung? Ampuna Sang Resi Begawan, cemani murti kaderekno sekabat jenggiri handoko tanpa rarengo briga-brigi melebet wonten ing pasiwakan. Thank you.
metu nang perjagalan kalosos kleweran warane ane srengga satriya sampurna. Yang binatur Gong tati-tati kalau ludro mas patik rojo dewaku dunyaku yo bandaku manggim manggu disik iki ono wong kang wandani kaya mengkini seliramu kiu jalmo manung so opotah kahananing anak ilu-ilu apa anak tetean, apa anak berkasaan. Lu ga enak. Wong, koniku kena darani kebo gak delok lulangmu, dendeng gak delok anjang-anjangmu. Wong kadar kon berkongkong unai kadik ngolok-olok aku. Nah janto aku olok tanpa rupa. Aku iki suwijining pendhita ing pertapan Gua Cemani, Reksi Begawan, Cemani Murti kang dadi peparabku. Wah, seliramu pendhita ing Gua Cemani peparab Cemani Murti. Ana wigatining apa? Ana wigatining apa Cemani Murti? Ya anggonku mlebu menyang jerone negara kawah binandung kaya-kaya aku ora mupakati menawa kananing kawah binandung mbok jumenengi tur menawa aku ngrungu werta-wertaning wong cilik ujare bakul sinambi woro apa ya nyata bener kono ora nrimakno ananing kakang Badranaya kang wis yasa Suralaya klambi sarum dentro kaya dening Bali Marco Kundomani. Landak rungu-rungu menawa siliramu wis utusan. Ameng-ameng urang perkara, kang dina iki kasoran yuda karo Gatutkaca. Apa ya bener? Ya. Ora tedeng aling-aling. Ya. Orang tak selai nyotoh aku orang nerima no. Anani mung semar mengkunu bloko. Kena diarani gedibal songolikur. Wani ngembari kelungi taning yang pramesti guru. Iku aku orang nerima no. Orang nerima no banget. Malah-malah ugo aku dewe ki diminto seroyo karo sang yang jagat pertingkah. Karo Ratu Ningrat nyawa sekalir menawa aku bisa nggawe patine Semar ana kono dedalaning aku bisa nagih pepotangan nang turune Pandhu Dewanata lho nek kaya ngono ya kebenderan kok dan nek kon nagih potang karo Pandhu Pandhu wis murut nang alam Kasidan Jati gak ngerti kon. Nek turune Pandhu iku dadi momongane Begawan Cemani Murti. Lah, nek nyoto turuning Pandhu dadi momongamu, ya cetha Cemani Murti kon dadi satru bebuyutan munggeng cecangklaan. Ndak kemah-kemah bebanggemu ngelamat menawa dadi wadaling raseksa kang ana jroning palagan lara le awakmu kon wah panas ati barat Thank you.
bocah noralanggo. Oh, sureke utamaning wong kakung. Sureke cilik utama temen kakung jenenging wong lanang. Medari lo dateng rono permedan. Medal metu rono permedan panggonaning wong bondo wala perang. Janggalira progol capaniro dawu. Jangga gulu kapan copot progol tugel dawu runtuh. Nindakaken surti ingkang kaping tiga antara krendo nimbang bawa kelawan sembodo. Datengaken perang yudhane nebihaken sengkalane. Ana ya iku, ora ana ya iku. Anane wong blai sangka lali kena sangka baen. Dasar anane jati ketelusu banluyu. Ngerapal aja dan kumayan. Trigoro Yakso. Kocap begawan. Cemani Murti ketaman aji anjan kumayan. Wigar Badar sejatining Ratu Diworowati Sri Nalendra Bathara Kresna. Sang Prabu Trigoro Yakso mecitate jenggiri handoko ketatap gilang kencana kirik wigar sejatining pendito yang pertapan kendali sodo reksi Mayangkara.
sekar taman nganglang jagat milang kori angupaya minta saya Biworo inggih wonten dawuh pangandikan Kanjeng Dewaji. Lah kok ana ya kedadean kaya mungkin. Lampamane kananing Wisanggeni ora enggal-enggal mlebu ing pertapan Guwa Cemani. Dok rikala panjenenganing sun teteki kang nyata-nyata siliramu kang leladi marang aku. Kaya apa wisanane Kakang Semar? Umpama kananing Sang Prabu Trigoro Yaksa nganti lumawat menyang kelampe sangrum. Inggih amrisahipun Gusti. Inggih Trigoro Yaksa kemawon badhe kula sirnakaken. Wani sliramu wantun. Kira-kira menang asliramu. Menawi ingkang abdi mboten mimpang lan Prabu Trigoro Yaksa perlonipun menapa ingkang abdi kinarya dados sekabat kinasih kuwi. Lah iya ngelingana ya Anoman. Menawa Sang Prabu Trigoro Yaksa iku menawa tiwikrama iku awake bisa pecah dadi telu. Ngelingono menawa iku turuning Sang Prabu Gorawangsa Ratu Sengkapura. Lah dening kelungetane upama dibanding karo Prabu Kangsa Dewa iku wis imbang. Surati mantra matine ya kaya mengkono iko cacak. Nek ana kandha cerita Kangsa adi jago inggih ingkang abdi piyambak inggih sampun anyum rapi. Sing tak kuwatiri mbok menawa kaya iku inggih sampun ngantos gitu. Lah nek ora nganti rampung ngono kantun pinarak mati Trigoro Yaksa.
yana cantrek sapuyange. Sugriwanu tuti manci aneng gunung sunyo. Ayo kanca dot mandang gembung geblak mustaka pisah klan gembung lantaran so sampun ginegit janggane klan sang begawan kapiwo nanging boten kenging kersaning yang pandung wau sampun kasirosaken nawi kawontenaning trigoro yaksa menika jalma ingkang saged pecah dadi telu sareng bangke kesorotan sunaring sanghyang Bathara Surya sanalika pusaka ingkang pisah kan gembung bisa sambung sanalika sambunge sirah layang gembung wulya jati jati temah waluya kawontenaning trigoro yaksa sareng sampun wulya jati jati teman waluya sanalika trigoro yaksa kirik kirik salira mbledhos dados dranawa telung perkara Kumara jati anggonmu sumbar petak minta tanding kaya menungso kang ora ana kang nanding ah iki engko jaluk ya sida jeplok igamu ndak idek welikatmu reksa Buntala tinimbangane aku kok gawe wirang aku njaluk mati gak wajib sanatrio mateni karo sesama kang nyata-nyata ngaku keluputane. Aku ora rumangsa salah. Aku rumangsa bener. Ya bebenermu kanggo-kanggomu dhewe, ora kanggo mbeneri liyan. Lah mula nek nyata-nyata kon wis ngakoni keluputanmu. Duduk ngastina panggonanmu. Ana ing awu-awu langit papan padunungamu. Gak, aku njaluk kok paten ya. Jaluk kok pateni, gak aku gak wajib. Oh iya. Mboten ki ngang kersani yang pandu. Delalah kersani kang among tuh. Nyoto kawontenane sang reksi begawan Kumara Jati. Satunggaling jalmo ingkang andar bening aji gelap sayuto asma. Kedek jalmo ingkang tahan. Nilotoh kawontenaning reksa Buntala ketaman aji gelap sayuto tondo yen anane jati ketelusuban luyung wikar badar reksa Buntala dados jalmorong perkoro Antarja Sumawana Gathutkaca. Hey!
Jagat Maruta jalma ketaman aji gelap sayuto. Maruta jalma wigar badar. Sejatine pendhita yang pertapan kendali sodo reksi begawan Mayangkul. Gawan Kumara Jati ingkang sampun kinarya bal-balan lan begawan sabda tunggal tandha yen jati ingkang telusuban luyu nglokro busanane kendho bebrengkese miyak sumping gajah oling begawan Kumara Jati wigar badar sejatining yekmo dosa muka kang mongkar sangka alam kober gunung siem. Oh,
Endro supedar kaya Endro ayo konco sanalika sambat mati Aksendra Dasangka ingkang sampun badan kumara badan yatma ingkang sampun mongkar saking alam kubur gunung hiu nanging boten kenging kersane yang pandum anane wong blai sangka lali wong kena sangka mbaena mbenaning begawan sabda tunggal jayaning kumara Dasamuka ngrapal kawontenaning aji gelap sayuta katanjaken lan sang mahawiku kocap nglukrone busana udaring bebrengkes miak sumping gajah oling begawan sabda tunggal wigar badar loro-loro ning atunggal Arya Werkudara kelayan Sanghyang Tunggal. Sanghyang Tunggal kondur dateng Sukca Inten Arya Sena maju dateng palagan. Kang Semar aku culno Semar. Culno nang ndi? Kon sapa kon? Ngaku bloko kon. Aku ratu ngawu wau langit. Prabu Naga Wasesa Semar. Tak. Aku gak percaya. Ayo Suralaya kok suwung. Ayo. Kon kok tansah gawe retu, gawe ontran-ontran kon. Apa ngleler kon karo bendaraku para kadang Pandhawa? Nasan besok ana perang gedhe ora bakal bendaraku Pandhawa kasoran karo Kurawa. Ayo kon coba aku Naga Wasesa gak. Wong Naga Wasesa kok ambune penguke kaya ngene. Heh. Nek Naga Wasesa ngono gak kaya ngene penguke. Heh. Ayo sapa kon? Oh. Mboten kengang kersane yang pandum delalah kersane kang among tuwu nyoto kawontenane sang Prabu Naga Wasesa menika sejatosé satunggaling jati ingkang ketelu subanuyu dan perkes kelan kaki lurah Badranaya lan kawontenaning Seman ngerapal kawontenaning
pengabaraniro. Engkang asma kawontenaning gerbong susuh angin. Lam nami kawontenaning Semar sampun sambat lan gerbong susuh angin. Sanalika kawontenaning adem engkang gegirisi. Saged tumanduk dateng mengsae kaki lurah Bodrono. Kocap nyoto kawontenaning Naga Wasesa sejatining jati ingkang ketelu Subanluyung dan perekes kaki lurah Semar ilang sifat manungsane wigar badar sang yang antogok melajeng dateng kayangan Pulau Padangan. Sareng anyu merapi kawontenaning kaki Bodronoyo menawi sampun kroro ana madyaning alun-alun saking ajriye kelan Semar Patih Naga Kesuma ngantos ical kegiataning Naga Kesuma ngelokro busanane kendho bebrengkese saking ajriye kan kaki Bodronoyo. Sanalika Patih Naga Kesuma wigar badar luruning atunggal Sanghyang Bathara Samba kaneka putra melajeng dateng kayangan Bali Marsa Kundamani. Seno mbok ya kebangeten adi para anggone tega marang pun kakang iku lho apa lubute pun kakang
Apa kang dadi kesalahane Kresna Sena para kok wani? Nilap pun kakang kang nyoto-nyoto pun kakang ora rumangsa duwe salah apa-apa. Matura dek bloko marang pun kakang. Nek nyoto-nyoto pun kakang dadi dalange Pandhawa kurang bener, kurang cocok. Kenapa ora milih? Sapa sing para pilih dadi dalang ing Pandhawa? Nek sangka rumangsaning pun kakang Sesena kananing Pandhawa di dalangi karo Kresna iku kaya dening banyu lan iline. Dadi Pandhawa iku ibarat kaya dene iline pun kakang kang minangka dadi banyune. Ibarat kanan yang Pandhawa itu kaya dene geni mengkono urupe pun kakang. Godong lomah lameh itu lho sen. Sinawang sejerupane menawa ginegit kok podo rasane. Dadi nek kanan yang poro itu dirasani wong pun kakang melok ngerasak no mangkel. Lah apa? Kelobotan yang pun kakang. Ya nek sangka rumangsaku, Kresna kakakku. Seliramu gak luput ngene lho. Mula nganti aku duwe ketekatan kang semono ngailingana Kresna kakakku. Seliramu rikala tapa turu ning bali kambang Diwarawati seliramu ya wis ora kagungan. Sumping Sekar Wijaya Kusuma. Jombing dijaluk balik karo Ratu Ningrat nyawa sekali rawakmu dijoli pakem kitab jitab soro. Larening Kresna kakaku ing sak durunging perang Brata Yudha. Jaya binangun dulurmu limo kudu duwe kekuatan. Iku aku mbudidaya Kresna kakaku. Aku nyuwun kenugrahaning Gusti kang Maha Gesang oleh kenugrahan. Oleh kamulyan, oleh kawibawan besok menawa ana perang gedhe. Kang aran Jaya Binangun Brata Yudha ning Tegal Kuru Kasetra. Ngelingana Kresna kakaku. Sabalike sumping Sekar Wijaya Kusuma Pandhawa nek mati ya mati temen gak kenek kok uripno maneh. Mbok, dulurku Dewi Sena. Syukur yayi dene para duwe ketekatan kang kaya mengkono. Lah aku dhewe ora kok banjur memodo kananing Ratu Ningrat nyawa sekalir karo Yang Trikin Sang Hyang Bathara Narada kang rikala semana dadi patih ana ing Astina. Iku ibarat kaya dene ngleler teng sepira lelere Pandhawa. Sepira dadaring Pandhawa. Lah iki minangka kananing para kadang Pandhawa iku diajari sangsara, diteter, ditatar, dileler tumraping emas din dadar munggendok nganti sepira kepinteraning Pandhawa besok nek ana perang gedhe kang aran Brata Yudha Jaya Binangun. Banjur kahananing Sang Begawan Kumarajati iku begejil dasamuka kang mongkar sangka jroning alam kubur. Nek kaya mengkono Anoman rampung ana Kumaradasamuka balekno nang alam kubur kantun pinarak ndak lelarak parat begejil pun. Thank you.
tangganku nganakno pentas wengi suntuk. Ora liya kanane nglelakon kang ndak pentasno aku njupuk sangka pakem pustaka raja. Ya iku lakon Pandhawa kumpul utawa lakon Pandhawa pitu lho. Dadi ning purnaning lelakon iki kanane Pandhawa kang ana ing Amarta iku pitu cacahe. Pandhawa iku gak lima sih, Man. Pandhawa tetep lima nanging jangkepe pitu bendaramu Kresna lan pitune bendaramu Sencaki. Mula nek ana lakon Pandhawa pitu sing lore iku Kresna karo Sencaki. Keh, Mbok. Wah, nek ngono ya saya oleh kekuatan. Luwe-luwe iki ngadepi perang Brata Yudha Jaya Binangu lan Ndara Sencaki ku man. Upamane nek ana perang Brata Yudha Jaya Binangun, Sencaki ya uga dadi senopati ning Alaga. Keh, Mbok. Bapak nek ngono man. Lah dening purnaning lelakon iki emang dhewekne ya ayo padha melu pepekan ana kraton Ngamarta. Lah ngumpule Pandhawa pitu, kaya apa dawuh ngendikaning para bendara dhewekne karo Reang iki kena dinembungaken kaya dening panakawan. Ya san, ayo padha anut, Mang. Iya tole. Jajal. Purnaning lelakon iki pepeke Pandhawa pitu kumpule ana ing kraton Ngamarta. Jajal, Bagong, ayo padha melu dadi seksi menawa pepeke Pandhawa pitu kang ana ing kraton Ngamarta iku kena dinembungaken kaya dening lakon Pandhawa kumpul Ndara sampun kaget kengabdi ingkang badhe sowan wonten ngersa panjenengan dalem Ndara. Pandhawa pitu ingkang wonten ing kraton Batanawa Kawarsa. Nika yayi ndadosaken kekiyatanipun para kadang Barata Pandhawa. Sena? Ya Kresna kakaku. Ing sak jroning sliramu manunggal karo yang bukulun Sang Hyang Tunggal. Diparingi petuah apa Sena? Ya ora liya aku mung diparingi petuah ngelmu telung perkara ya kena tinembungaken kaya dening Wahyu Trikaluka Bawana. Lah maksude Wahyu Trikaluka Bawana? Wahyu iku kenugrahan tri telu kaluka kondang bawana jagat. Dadi wajibe manungsa iku menawa kepingin kondang ana ing sajroning jagat raya sepisan karena kakakku manungsa kudu manembah ana ngersane Gusti ingkang Maha Agung. Ya sepisan. Lah angka loro. Angka loro manungsa kudu manembah menyang
wong tua lanang, wong tua wadon. Lah kaping telune manungsa kudu manembah menyang resaning bapa guru, mbok guru pamulangan, mbok guru ngelmu. Mula nganti bisa tingkat sarjana iku ora liya saka penggulawan tahe bapak guru lan ibu guru. Duh, Mas dulurku Sena. Lah nek kaya mengkono bisa ndadekno kekuataning para kadang Pandhawa lan banjur Kakang Semar. Ing sakjroning Kakang Semar tak suwuni bantuan ngayodha karo Ratu Ngastina kangge wong niku dulur kula dhewe niku. Niku ngoten Kakang Togok. Lah nek miturut keterangane Kakang Togok, miturut keterangane Nrada kali Sanghyang Bathara Samba. Niku mboten kok ndamel lontrang-lontrang ngoten mboten. Dadi sadurunge perang Bratayuda, Jaya Binangun diadani para kadang Pandhawa. Pandhawa niku kaya-kaya dileler, kaya-kaya didadar. Sepinten kekuataning Pandhawa, sepinten rekodayaning Pandhawa menawi wonten perang Bratayuda, Jaya Binangun. Apa yang ngono jomblo? Nggih Ndara niku pancen ngoten dileler. Ditatar. Dadi sak niki niku napa mawon niku ditatar. Masih P4. Masih ngingi dateng napa mawon tak dateng kemajuane alam niku sarana ditatar kabeh. Adisena dening pepeking para kadang Pandhawa. Kang jangkeping Pandhawa 7. Iku kaya-kaya wis purna kananing lelakon kang dipentasno kananing Kakang Badranaya. Lah bapake para kadang Pandhawa ngumpule Pandhawa 7 negara Ngamarta Wulya Jati winuni gemah ripah tata kerta miwah raharja murah sandang lawan pangan tentreming praja Ngamarta Sena yuk padha sesanti jaya jaya wijayanti kalisonir sambe kala rahayu ingkang pinanggih sekali merdeka tetep merdeka. Ngumpule Pandhawa 7 ana tirta pratandha panutuping crita yayi ayo padha andrawina bebarengan jeneng.